si lagu kedua lagu udah siapa? Ayo mangga yang punya lagu dihaturi. Kang Ibu Darmi, Papa Ejika, Ibu Sari. Ayo mangga Kang Ibu Sari. Kanggo Ibu Sari, kanggo Ibu Darmi, kanggo Ayah Ejika. Papanya Arka, mana si papanya Arka? Wis mari bakti nikulani lagi. Ngomong ora wani mung bisa nangisi. Papanya Arka tega nyakiti. Ibu Sari yang punya lagu mangga didalani. Kami Ibu Darmi, kanggo majikan, spesial kanggo pengantin. Ini Papai Darka, Papai Arka, Papai Cika. Apa Bu? Sari. Uwi cukup kula sabari, uwi cukup kula nangis di luar Ibu Sari sayang, bakti ning laki Ibu Sari, kakak Ibu Sari sayang. Iya kanggo Haji, ini Haji. Apa kula kurang ayo maksudkan, apa sih wis ora nafsu, apa wis bliput. Ibu Sari, kanggo ayahe, temukan ah, Raka, ya, kanggo Ibu Sari mani, kanggo Bapak Cika mani.
Ibu Haji, kanggo majikan. Mama Yoga, Mama Yoga, si paling sayang. Papa harga Mama Yoga, kanggo Ibu Sari, kang Ibu Haji, Papa Yoga. Apa gula kurang ayu, apa sih wis ora nafsu, apa wis dibutuh. Papai harga kayak binatu, jangan gombiangnya bumbune kuning, sambal goang tidak rasanya, kadang aja demenan dikuat hamelarane, larane umum dikawan. Papa harga saya beli tolong minuman mangan. Papa harga Mama Yoga sayang, kang Ibu Sari, kang Ibu Haji, seperti geni mantak manasi wis mani temene kula. Papanya harga matur suwun kangge Papa Yogi, Papa Jika.